ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ وَإِذْ فَرَقْنَا لَنْ نَلِكَنِ مَجَّحْ سَبْوَا إِنْسَنَ اللَّهِ بِكُمْ sebab sirokabeh, kanggo sirokabeh al-bahra yang segoro fa'anjayna mempenyelamatake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh wa agrokna lan ngermake sapa ingsun ala Firaun ing keluargane raja Firaun wa antum lan hale utawi sira kabeh ikutan durun padha ningali sapa sira kabeh wa idwa ajna lan tetkalane nalikane paring janji sapa ingsun Musa ing Nabiullah Musa ing Musa arba'ina lailatan ing dalem 40 wengi semat takhotum mengkonuli keri-keri podo gawe sirokabe al-ijla ing pedet emas sapi emas mimpa dihi saking sa'wuse ninda ake dan Israel mimpa dihi saking sa'wuse ninda ake ngelampai 40 benin sopa Nabi Muhammad Musa wantum lan hari utawi sirokabe ikut zalimun podo zolim siro kape ngani oyo awak dewi siro kape suma afauna angkum suma afauna mongko keri-keri ngapura sopo insun angkum angkum sanging siro kape mimpak didali kasangking mengkono-mengkono kelakuan mengkono-mengkono itikhadul ijla gawe patung terus disebah la'allakum tashkurun supaya siro kape iku pada syukur wa'il antaina lantat kalani paring insun Musa ing Nabi Allah Musa alkitaba ing kitab wal furqana lan kitab kang ambedake niki wal furqan ampun alkitab terus wal furqan niki wonten sing maknane nek kitab nggih niku kitab Taurat wal furqan niku pembeda maknane di makna pembeda wonten sing ngarani kitab kang mbedake yang hak karo yang batil wonten sing ngartosaken al furqan niku mukjizat mukjizat Nabi Musa sebagai pembeda dengan manusia-manusia yang lain. La'allakum manawwa sira kabeh nek wis dikai Nabi Allah Musa dikai kitab lan Qur'an iku pembeda mujian iku la'allakum manawwa sira kabeh iku tah kadun padha entuk pituduh sira kabeh terus nek kala wingi sampun dingendikake wa idh najainakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'adzim terus ayat sakderengipun kala wingi niku Gusti Allah niku sampun nyelametake anak turune Bani Israel. Ini saking napa saking keluargane Firaun, saking raja Firaun. Yudzabihun abna'akum. Sak derenge niku Firaun duwe ngimpi.
keluarga Fir'aun, masyarakat Fir'aun sing jenenge masyarakat Kipti, masyarakat Mesir. Niku masyarakat Mesir murni. Masyarakat Mesir sing asli penduduk Mesir jenenge niku nek cara bahasa Arab Kipti, tapi nek cara bahasa Baratik Egypt. Asli Mesir niku seluruhnya terbakar semua. Hanya dari keturunan Bani Israel yang masih isih tersisa. Kabeh omah-omahe penduduk Mesir Kipti niku entek kabeh dipangan api. Niku ngimpine Firaun. Terus akhirnya wonten ahli nujum. Ahli nujum calon peramal, ngeramalake mbok bilih seluruh keturunan Bani Israel yang laki-laki akhirnya yudzabihuna abna'akum. Disebelah kabeh. Dibelah kabeh. Lan sing wedok-wedok piye wayastahyuna nisa'akum. Wayastahyuna nisa'akum niku wonten sing ngarteni dijarkit ben jarke urip teko asal kata hayatun wayastahyuna nisa'akum, membiarkan hidup sing dari keturunan wedok, sing metu lahir wedok dijarke. Tapi wonten sing ngerteake yudzabihuna abna'akum, nek sing metu lanang niku dibelah wayastahyuna nisa'akum, dan memperlakukan membuat malu anak-anak perempuan. Carane nek cara saniki napa ya, pelecehan apa? Pelecehan kaum wanita ya. Sing lanang dipateni, sing wedok niku dilecehkan. Wonten sing ngerteni teko kata-kata hayaun malu, istahya yastahyi, niku membuat malu para kaum perempuan gawe. Jadi nek sing meteng niku dibuka, dilecehkan mereka. Wonten sing ngarani yastahyi niku melecehkan kaum wanita, wa yudzabbihuna abna'akum. Dibelah. Wa fi dzalikum bala'un min rabbikum 'adzim. Semua itu merupakan cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Semuanya hanya sebuah cobaan. Tapi mereka telah diselamatkan Gusti Allah, kon napa nggih kon eling. Kon eling akhire kon syukur. Wa idz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum. Wa idz faraqna. Terus wonten meleh niku kejadian hebat meleh. Dibelahlah lautan. Segoro niki Bu dibelah, dibelah kalian napa wasilah tongkate Nabiullah Musa. Nabiullah Musa niku diparingi mukjizat belah laut ketika penduduk Bani Israel, kaum Bani Israel, anak turune Nabiullah Ishak niku. Niku diselamatke ketika kepepet, Nabiullah Musa ngebuk laut kalian tongkate niku, akhire segorone belah. Lah seluruh kaum Bani Israel disuruh menyeberang. Disuruh menyeberang wis tekan pol entek-entekan wis selamat kabeh. Akhire fa anjaynakum. Nah niku diselamatke meleh. Diselamatke meleh wa aghraqna ala Firaun. Dan kami tenggelamkan seluruh keluarga Fir'aun. Wa antum tandurun, dan kalian semua menyaksikannya. Menyaksikan termasuk niki jasad Fir'aun diabadikan untuk sebagai saksi di akhir zaman ini. Wa in wa dalam di museum gen ketemu di dasar lautan, diteliti ternyata inilah jasad Fir'aun. Dan mulutnya masih ada garamnya. Memang sing ngabadikan itu Gusti Allah supaya buat pelajaran bagi kita iki lho sing jeneng Fir'aun. Wa in wa atina Musa 40 lailatan. Terus Gusti Allah niku janjeni Nabiullah Musa, saya Musa nak ke dalam isa untuk tambah petunjuk untuk kitab, diturunkan kitab nopo niku Taurat. Nggih, kira kata no 40 malam ning bukit terus sinani. Summa takhautumul ijla. Per Nabiullah Musa tirakat 40 dino kanggo golek tambahan wahyu, tambahan petunjuk pituduh hidayah kanggo umate. Niku malah ittakhadtumul ijla, malah boleh gawe pedet sing teko emas. Niku sing gawe niku sinten? Musa bin Samiri. Lah Nabiullah Musa niku bin Firaun, terkenal bin Firaun karena di rumah Firaun, malah jadi nabi merangi Firaun. Niku sing rumah Firaun nek enak ngomong dipakani barang sing haram teko raja Firaun, tapi malah jadi nabi. Niku kuasane Gusti Allah. Lah Musa Samiri sing gawe patung pedet niki, niku awet cilik dirumat malaikat Jibril. Sakti ampun niku, Pak. Niku terus sing jeneng Ismul A'zam. Ismul A'zam niku
nek dilafatke digawe dzikiran jenengan dereng sampai rampung wiridane wis dikabulke dening Gusti Allah niku keutamaane keistimewaane Ismul Adzam. Lah niku Musa Samiri sing ngrawat malaikat Jibril malah gawe onteran-onteran bar umat Nabiullah Musa entuk petunjuk ki malah disesatke. Niku kelakuane Musa Samiri. Nah wonten sing aran sekarang menjadi dajjal. Musa Samiri ora dipateni Nabiullah Musa. Oh, sing berhak membunuh kuwi sinten? Nabiullah Isa alaihissalam. Niku dajjal. Wonten sing aran mriku. Tapi Musa Samiri niku memang jaduk gadah Ismul Adzam. Lah niku gawe patung sekok emas, iso nantuk-nantuk, iso urip patung. Lah terus akhirnya sing jenenge umate batu. Oh, batu. Tapi niku teko emas, iso mantuk-mantuk, iso membuat kagum para penduduk Bani Israel, kaum Bani Israel. Nah, selama 40 hari ditinggal, ya wis ngono iki kelakuane ora nyembah Gusti Allah, malah nyembah patung sing di gawe menungso kuwi. Wa antum dzalimun. Balik-balik Nabiullah Musa roh umatnya seperti itu yang dicekal pertama kali siapa? Ya Kanjeng Nabi Harun, KKN terus KKN itu gini Nabi Nabi atas dungannya Nabiullah Musa. Nabiullah Musa itu waktu cilik itu celat celat sebagai nopo menurut di dalam kisah Nabiullah Musa itu terus masih dipakai Fir'aun cili-cili yang bedik ini gini ini mesti saya bakal ngerusak aku terus yang jenis sidah Ais Asia garwani Fir'aun itu orang ini Musa dengan dolor Gusti jajar, enggak harus dolor aku tak patahin, tapi tidak jurung dolor, ya tak jadi akhirnya Nabi Allah Musa itu di dalam kisahnya diberikan roti dan api, bara api kon milih ini Nabi Allah Musa meh milih roti tapi inayah Gusti Allah pertolongannya Gusti Allah akhirnya dilalah milih pada api, geni ini geni terus dimplong ilatnya akhirnya dari koplo. Nah ini lho sudah Asia garwane Fir'aun itu ini lho ternyata Musa itu turun dolor cek cilik pak ya wis tak jarge saiki akhirnya selamat mau membawa ciri celak pelu karo pelu. Nah terus dadi iki kanjeng dientuk wahyu karo Gusti Allah diparing wahyu karo Gusti Allah dados nabi rodok duwe protes itu ya Gusti Allah kula niki celat lha engko terus umatku carane bapak menganggu piye nek panjenengan ping kersa angkatlah Harun sebagai nabi karena lisannya itu lebih fasih di ayat yang lain nanti disebutkan seperti itu. Jadi krono Nabiullah Harun kuwi ngomong ijek cepat akhirnya direkomendasikan Nabiullah Musa ditunggangi Nabiullah Musa untuk menjadi nabi sebagai pendamping Nabi Musa. Nah peristiwa itu sing nunggu ini ketika ditinggal Nabiullah Musa pas kepengen tirakat nyepi patang puluh dina nunggu Bukit Tursina sing nunggu ini kaum ini niku Nabiullah Harun tapi Nabiullah Harun orang sanggup ngadepi Musa Samiri niku caranya kalah jaduk dan niku Nabi podo sing jenenge Musa niku punya istidraj punya kelebihan Nabiullah Harun jane ya nek nyuwun kan bisa sakenmu carane ijek ngelulu Musa Samiri ini karena wis di rumah malaikat Jibril sepirang-pirang tahun diajari di kita no. Sing dikabul ke dungannya niku Musa Samiri ya termasuk gawe ujian kanggo Bani Israel no, sing lali karo Nabiullah Musa melu Musa Samiri niku manggil dolim termasuk orang-orang dolim tapi nek saya tetep netepi iman maring Nabiullah Musa gelem nyembah Gusti Allah niku manggil isah nggawa iman. Nah sing gelem melok Musa Samiri alias dajjal niku akhirnya nyembah patung lha niku termasuk orang-orang dolim. Terus cuma fauna aku. Orang-orang yang dolim tadi sing nyembah patung sapi. Al ijlan niku patung sapi sing iso mantuk-mantuk, sing iso ngomong. Cuma fauna mongko nuli ngapura sapa ingsun Gusti Allah anku mari sira kabeh sing padha nyembah kowe mau al ijlan. Mimpa dzalika saking sakwuse mengkono-mengkono itikhadul ijla nyembah patung wau niku la'allakum tashkurun menawa-menawa sira kabeh dadi wong sing syukur maring Gusti Allah. Terus bar nyembah
patung niku kan disebut nek cara awake dhewe nyebut niku syirik, menyekutukan Gusti Allah. Tapi krono tawab, sifat tawabe Gusti Allah niku disepuro kabeh. Krono sifat afuune Gusti Allah, moho pangapurane Gusti Allah, niku kelakuan-kelakuan yang seperti itu disepuro dening Gusti Allah. Terus mbedhedhek niku ngrasake umat Nabiullah Musa. Sing siji wis bantahan, sing loro wis emang kelakuane emang carane sering bilang, nah sing jeneng dolim ini kan lawan kata dari adlun. Nah adlun itu orang yang lurus, menempatkan sesuatu pada posisinya, adil. Lawan katanya niku dolim, dolim niku tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Taruhlah picis tinggu sandalan, niku jeneng dolim. Terus sandal tinggu picisan, sandal dari kesirahan, ini kan dolim. Lah Gusti Allah sebagai Tuhan malah ora disembah, patung sing gawane menungso niku malah disembah, niku sing jenenge dolim. Tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ini semono wis semono bedheke kelakuane, tapi Gusti Allah tesih kersa ngapura. Wonten sifat Gusti Allah niku Tawwabur Rahim, afuun. Sing gelem nampa tobat, sing sering gelem nampa tobaté hamba, ya sering menghapuskan kesalahan-kesalahané hamba. Selagi gelem taubat jaluk ngapura dening Gusti Allah, wa id ataina Musa al-kitaba, dan ketika memberikan kitab kepada Nabi Allah Musa, Gusti Allah wal furqana, dan pembeda-pembeda ini mukjizat, la'allakum tahtadun, supaya kalian itu mendapatkan petunjuk, segelem syukur entuk hidayah niku saking welase Gusti Allah. Niku kisah Bani Israel, tapi sing jenenge kisah-kisah di dalam Quran, sing jenenge cerita-cerita di dalam Quran itu untuk ibrah kepada umat Kanjeng Nabi Muhammad. Wis kados awak-awake dhewe ngoten iki. Kadang nek pas napa niku kepepet eling Gusti Allah, nek pas sugih ngoten iki mlayune ning karokenan. Niku ndang cepat-cepat balik maring Gusti Allah, sebab nyembah maring Gusti Allah kapanpun, dimanapun, dalam kondisi apapun, kuwi kewajibane menungso, kewajibane awake dhewe niki. Ora nyembah ning Gusti Allah nek pas wektu kepepet, ya Allah Gusti aku kebungan utang, ya Allah Gusti simbah kaya sakit, ya Allah Gusti kulang kok niki pun kepepet banget, nyuwun welas e panjenengan. Tapi nek wis sugih malah lali, tinggal karokenan, tinggal joget-jogetan, tinggal senang-senengan. Naudzubillah tuma naudzubillah. Tapi ngoten niku nggih Gusti Allah kersa ngapura. Mula nek wonten hal-hal semacam itu, nek eleng dan langsung balik ning Gusti Allah, supaya kita dipun sepura dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya Allah ya Rahman ya Rahim, antal wa anta ni'mal mu'in ya Allah, panjenengan dan dosi jamaah niki lahir batin sarono manah sahikan. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim, antar wa anta ni'mal mu'in ya Allah, jamaah nyuwun gesang berkah istiqomah, panjang umur sregep ibadah, bina ringan husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim, antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Mugi-mugi saged berkait dumateng kita, saged dadosaken ibrah pelajaran dateng kita, termasuk nek kulonan panjenengan sedanten gadai hajat, gadai hajat niki piye carane kepengen kabul hajate, nggih niki termasuk dados ibrah pelajaran dumateng kita. Apapun hajat itu njaluk ning nggone Gusti Allah, arba'ina lailatan syaratin
arba'ina lailatan patang puluh wengi nuwun ning Gusti Allah. Kados nek panjenengan pengen napa ya utange akeh ngoten niku selama 40 hari diusahakan panjenengan wiridan ya Allah Gusti kula panjenengan dadosaken tiyang ingkang saged haji lho. Hubungannya apa kan? Lah wong utange akeh kok njaluk haji. Nggih. Jenengan rasa mikir utangi, jenengan jaluk kaji wae. Lha kok iso? Saged mawon. Kaji niku hukume tumrape kanggo wong sing ora duwe utang. Nggih napa mboten, Pak Bu? Nek wis ora duwe utang lagi munggah kaji. Lah nek jenengan selama 40 hari kuwi tirakatan tenanan apa maneh gelem esuk poso bengi wiridan esuk poso bengi wiridan selama 40 hari ora pernah pedot. Jaluk sakit munggah haji insyaallah utang-utangnya awake dhewe lunas. Allahumma amin. Lah semono hajat napa mawon. Hajat niki ya, termasuk panjenengan-panjenengan sing ruwet ning omah-omah selama 40 hari tirakatan. Niku termasuk tiang-tiang mursyid toreko. Suluk niku nggih 40 hari. Niku suluk niku lampahan cara-cara lampahan-lampahan lelakon-lelakon di dalam mencari makoman tenggon toreko mbok engko dikon wiridan apa tergantung mursyidipun. Lah niku panjenengan selama 40 hari juga jenengan nyuwun ing nggone Gusti Allah nggih mugi-mugi sakit dipun kabulakan dening Gusti Allah. Wa in qala Musa wallahu a'lam bisawab rabbi fanfa'na bi barakatihim wa tinar bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fanfa'na bi wahdinal husna bihur dihim wa aminna bihari wa muhafadim bihari bihari ya Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna Bapak-bapak ibu-ibu saya sadrenge napa niki kita tutup mbok menawa wonten pertanyaan panjenengan serat kagem dibahas dinten Sabtu ngoten niku nggih dengan serat mangke dikumpulke terus mangke kita bahas ten dinten Sabtu nek mangke dinten malam pas Jumat enjing mangke ngaos ikam noto ati kebijaksanaan saking Ibnu Athaillah As-Sakandari mangke ngaos hikam kersane manah niku tenang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allah